ganjel. Ugi dumateng para tamu undangan lan sutresna budaya warga masyarakat Desa Sidawati. Lan para penggemar sutresna budaya kang boten saged kawiji setunggal bagas tunggal. Ugi katur hormat dumateng para bapak kepala desa ingkang sampun kepareng rawuh. Menawi boten lepat rawuh ingkang kepareng rawuh Bapak Lurah saking Kabuyan, Bapak Lurah saking Tuking Gedong ingkang kepareng manjer wonten sasi Sura. Ugi katur hormat dumateng Lurah Bapak Lurah saking Sidowati. Boten supaya katur hormat dumateng Bapak Kepala Desa saking Grogowati. Lan ugi dumateng pepundhen kula Simbah Aris saking Purwodadi Pondo. Para pepundhen samiramu ya Kang. Iya, memuji ngarsane Gusti nyatane saramita. Mau sore udan gemerjet siki padang jelas. Sedorane sapa dongane wong pirang-pirang. Dimen apa? Dimen para bakul-bakul ya bayu. Ingkang kagungan hajat Bapak Trubus Ibu Supartini ya lejar penggaya. Para penonton juga saged mirsani langsung wonten dalemipun Bapak Trubus lan Ibu Supartini. Kaya kuwi saramita. Cocok ya Kang cocok. Saiki suka paling suka ngaturi jumeneng Mbak Eni. Apa? Mbak Eni. Berantun pundi Mbak Eni? Tekang Cilacap. Boten lepat saking Sawungu. Sawungu ya dirongkan kan kamu boleh ngomong Sawungu. Ngeru. Banjar Meru. Banjar Waru, Banjar Meru. Mangga kakulan jumeneng Mbak Eni dipun sapa Mas Dados.